mau apa kowe takon iki kok tak takon. Nek harta kirun Eh, harta harta karun, harta karun ono harta karun kuwi goleki kuwi ki penuh liku-liku. lagu. Lho, maksud e ki perjalananane kuwi wah Ora sak baene nggur gaji dari Jiko ngono tok. Lho, lek entuk Wahyu, Wahyu ento... lunga wis ora Solo. Wahyuke wis ning Kalimantan ngambut gawe. Wis tentrem de'e ning kono sukses. Kok <tuk> Wahyu anu. De'e iki ning kono wis buka usaha. Kok ora Wahyune Kancil ora. Lah Wahyune sapa? Wahyu, wahyu kuwi Anugria. Toko. <tuk> kuwi toko pakaian. Lah yo anugrah saka ngimpi. Lho lho sik tasik to. Anugrah saka ngimpi, nek ngomong ki mbok sing kepenak. Anugrah ki saka ngendi? Ana kok anugrah saka ngimpi. Maksude ngimpi. Uh -uh. Ketekan anugrah. Anuluh. Terus tangi. Jengglek lah. Kuwi harta karun ning kono. Lho langsung. Alah. Sopo ngerti? Lha pangamen wae ki wong nek ngomong ki Rumah iki kwi kike to'e iso bau ucap kini kwi kike anggel. Anggel, pye. Mm. Yeah. Misal ya? Misal. Wah, negonisor wet ringin kono kio no harta karun, coba jipu'en. Weh, prosesi kwe jiko' kwi terus harap pye. Gelam kwe midah ringin sa'k mauna gede ne. Ayo. Dibego no? Loh? Setibego apa ne? Ringi ne. Labo bego ngebrui kwe poramalah bongkol weh. Orasi jauh itu harta karun, malah kuwes yang dikarun. Ayo. Geraji. Yang digeraji apa, Nek? Ringin. Alah, kesuan. Kok bisa... Duduk. Yang diduduk apa, Nek? Gonderingin, Nek? Alamu gudah, nengomahmu. Mbok tadur. Kok <tut> bisa tadur? Jare harta karunnya yang gonderingin, yang diduduk Laya, ringin, Nek? Ayo, lakni duduk fit ringin, saat mau nong Isah rong dina kemput wae. Jali tak takon. El, ya angel ya. Lah iya mula ngomongi sing eneng bae ora sah teko harta karun harta karun. Asine harta karun iki enek gampang. Sing kandha sapa? Gampang goleke. Ning endi? Pasar gede. Kuwi harta karun kuwi golek apa kowe? Golek lombok, golek ah. brambang, bawang, buah. Okeh okay, ning kono harta karun. Kuwi jenenge ora harta karun, Nduk. La babo. La ngate kae ki pasar kok. Nek <internet> lah harta karun. Harta karun ning Indonesia kuwi. Lah mongke butuh gampang lho. Kowe nek ora percaya harta karun lho. Ning etan kono lho. Loh anak cumi, anek lele, anek patin ana nila. di la. Anu, harta karun laut. Heeh. Pokoke nyat kono kuwi bakul e ku ya. Anu lakuwi ra becane mau. Kowe ki kok lele. Nduk-nduk pun u renek ya? U renek. Duk-duknya apa? Ya li-li, li lak lak nang. Ha-ha. Eh wedok kan duk-duk. Ya renek pak kok duk-duk wek iyo. Li-li, kwe li ngerti toh li-li kaya. lak nang wedok mesti celuk li-li. Ha-ha. kok ki li wedok duk-duk ngono ke renek? Lawak iyo kwe pancene. Wedok bakang celuk li. Ya kat biar ne ngono kok. U wikok ya. li Nah. lele loro. Uh -uh. Lele loro. Patile loro. Heeh. Uh lah -uh. iya. Wah, kuwi ora dipatil marai gembrebeg lho, Wak. Omong e tenan aku ki tau tak cekel, cekar arep tak betheti kuwi dipatil cetit, wu. aku langsung adem panas kok. Oh, daya tahan tubuhmu ora kuat. Lho, sik tok iso teko daya tahan tubuh barang. Lah mung dipatil lele kok. Lah lah, lah. ko adem panas berarti imunmu polan <laughs> imun kayak <laughs> nek omong imun-imun kowe kuwi lho ora kepate lele wingi kodanan rong dina kerokan ngono kok sapa kowe lho kae masuk ngain alah berarti masuk. imunmu sing ora kuat Eh? daya tahan tubuhmu kok kena banyu udan hmm. pate lele kok adem panas aku saka semut angkrang lho Abuh, piye-piye? Abuh kabeh. Abu. Lah <laughs> semute ukeh kok. Ya kuwi apik lho nek abuh gedhi mbala garing kelabur putih. Loh, lah dadi apa? Dadi kroto. <laughs> Kowe iki <laughs> kroto malah dirubung meneh. Lah kan wis mlentong-mlentong gedhi to ora? Oh, kok iso? Kowe tak takoni piye? vaksin apa urung? Oh, no. Wis ping pira? Pindo. Wis dek kapan kuwi? Ya wis meh 6 sasi. Wis meh 6 sasi. Oh. Di vaksin ke telurung. Telurung. Dan gulai dan di vaksin ke? Entean. Loh, ente apane apa, kan boster. Iya. Aku golek antena. Wala tak siku, tengok. jauh tenan-anak no teko dinti. Layok, wengerti toh vaksinnya kan? Boster. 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 Layok, wintek aku terus gulai antena. Rapa -rapa ta. Kok rapara bola, weh, tenyok. Iya, toh. Tengok, maksi te boster kuwi memang jenis obate paham pura colok. Orang dicus, di lho. dicus, orang dicus. Cus pindu, wisan. Ini wis. Wis, ini telur orang. Ini wis, wis, ini bukti... ...sortifikasi, wis, wis, Bukti otentik! <laughs> Rasa meringis, lho. Pancai ini kok tidak-tidak um lagi Bukti otentik ini, wis, ini. Wis, ini. Ini, wis. Ini sesuai dengan Buddha. Buddha Lho, lho. Oh kok aneh toh kwekita-kwekita tikun jeneng nge-vaksin yone ngedi pelayanane iso neng pukas mas, iso neng RSUD, iso neng gun umum-umum didelok to neng gun berita online ra enek to Loh? Yon e. kok nowes antri, kok terus dikeyi nomor. Hmm, aku diingi kon vaksin jane? Enggak aku. Lah, yon pangkat toh. Enggak. Lah, wong, vaksinnya kon neng RSJ. Enggak noh aku. Maksudnya gini loh. Wah aku, aku. Eh. Neng RSJ kuwi. RT maksudnya ki ku. orang kok awak museng gendeng. Neng maksudnya pelayanan ini kono kuwi ono. Paham? Lah orang diomongi karo RT ku. Lha RT terus? ku ngomong. Wah. Kue vaksin. Tempun di pak. Neng RSJ. Lah aku tuh suka loh. No. Wah buatan. Aku lah sewa raso. Aku ngono. Mula nek ono wong ngomong kuwi. Ya jogor ditompo mentah. Kududionca isi. Uh, dipikir ora orang, -orang ngangu kulit tok Lah ngene iki nge geting aku anyar aku ja omongan kok iso kulit dak Nyok Loh, kok malah ngetek-ngetekke to Lah <laughs> aku nyela mu kuwi wis ana himbauan ngomong kuwi saran kon rono ya kowe iki budal rono ora kok terus Lah ya RT ku kuwi ora ngomong eh ning kono kowe kudu vaksin ora, dikaei surat uh -uh. undangan. Heeh. Uh -uh. Wo, mangan ning uh -uh. Ki surate lho, dianggit aku wong edan to. Mula rak wis tak kandhani aja nampa mentah, yen kuwi ana aturan kowe kon budal paling ora iki ya diwaca to. Rak yen iso maca to. Aku mocoku blekak-blekuk bleka. bleka kok. Lho blekak-blekuk iki apa kowe iki blekok ngono wae piye? Ora tegese ora lancar ngono lho. Ya ngono dieja. Mula wong iki aja gap tegap-tegap Walah. So apa meneh kuwi basamu. Gap teline wong wis omonging karo kowe iki jane marahi budreg tok ayo tuku obat. Lho iya ta teko dindi omongan ngono kuwi. Lagi budrek ngonoe mbok kon obat. Lho lak jare budrek iku mung metu to. Maksude ngene lho. Kowe kuwi, kowe kuwi. Hmm. tak aran iki gaptek kuwi yo aja kok terus ngono kuwi. Maksude kowe iki paham-pahamo. Erane sing saiki iki lho. Kaya bocah-bocah. Erane maju. Wong nek maju kuwi bakale iso menang. Oh. Ngono. Nek okay. maju menang omong e sapa maju kok menang lho iya toh tarik tambange maju ya kalah omong e sapa maju kok menang tarik tambange yen maju maju malah kalah no sing mundur malah menang ya piye atuh nah lha bergerak melangkah melangkah sikilmu yang melangkah obah kuwi iso bakale etuk hasil jadi bergerak koyo kancah kancah ini dulu golek koyo golek koyo maa angker ubah ubah melangkah si kile jangka wisoh bakal nyabut gawe itu hasil yang upamane ngadeg melangkah itu hasil iya yang menang baik jora itu hasil no wikipedia kau ngerti dalang wayang kulit kae ngadeg opo lungguh? lugo lah kau ditanggap bayaran ora Bayaran. Nah iyo, omong iso apa sing? Orang, apa orang langka, orang adek, ora bayaran. Ayo. Maksudnya gini lho, maksudnya. Bi? Yeah. Maksudnya, wiki sebagai wong lanang. Wong lanang. Kepala rumah tangga. Oo. Oh -oh. Wiki, tanganeki yuk, gulek gawean lho lho. Dati yuk gegem tok. Begar. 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 Bakal iso itu hasil. Anggen begar. Itu hasil. Gegem. Yur itu hasil lho, wew orang nyabut gawe kok. Gampang-gampang, gak bekal itu hasil. Iya, yeah. jom, hasil. Iya, jom, gak Kau yang ngerti Christian. Iya. Kau apa? untuk hasil. yang begar apa gegem, <laughs> gegem. No. Okay. untuk hasil. Gak jom, gak gembur untuk hasil. Gak jom, gak gembur untuk bayaran, Gak hasil. Iya, jom, gak hasil. Gak jom, gak gembur untuk Aku kok malah kleru terus, toh. Kok so... Aku ki karepe kowe supaya ne iki iso kreatif ngono berkembang. Ngono lho, berkembang. Berkembang kaya momowan wae. Ya kabeh kidaya pikir menungsa dhewe-dhewe. Oh oh oh. Yo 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 yo. Kaya pemikiranmu iso luwih maju, luwih maju. Kaya aku rada rendah, rada redhat mergo ora bergaul. Ha. Ah. Cara gampangane bahasane kuper. <laughs> Atuh Apa kuwi mau? Kuper. Kuper ki apa? Kurang pergaulan. Weh, iya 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 iya. Ha. Nah. Mergo kuper. Kuper. Mm -hmm. Yo. Kuper kuwi kurang pergaulan. Heeh. Nah. Nek ya. baper kuwi beda neh. Baper ki apa? Bawa perasaan. Oh. Weh, iya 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 iya. Nek Wafer? baper, baper wah enak kuwi coklat. Mesti coklat kuwi. Kata sebab oh. omake keju. Coklat. Keju. keju. Oh, wong kok teko ndi alhamdulillah ki sing ngapa? Penontonnya lumayan. Loh, sik, toh. Gue neng omong buat seng genah, toh. Eh. Penonton kok lumayan, ki. Rumah yang sama ini buat agak topok. Laya. Loh, laya. Tamu, loh. penonton. Iya. Uh -huh. Tamu ini lumayan. Loh, loh. Jadi, itu menungsa. Eh, eh. Iya. Itu menungsa, toh, wah. menungsa. Loh, kok omongmu lumayan. Tegasnya lumayan, nih. Pak iki ini. Iya. malam minggu ini. Iya. Ini...

Loh, lah lagi bakong selat tok. Tegese cukup banyak. Lho, lah iya apa ora ya medeni? Lho nyedak apa ora disosor kowe? Sing apik kowe ora ben sakmene iki kae. Tegese banyak kuwi iki bahasa Indonesia. Heeh. Uh ah. -huh. Yen bahasa Jawa kuwi akeh. Ngono lho. Oh ngono. Heeh. Oh, alah oh, alah ala, ya, ya ya Banyak kuwi bahasa Indonesia, oh. yang yen Jawa kuwi akeh. Tak kira ki banyak iki ngek ngono kae. Kau kaya, jenengnya. Itu lagi ya? Kau kaya, jenengnya. Yang aku ngomongnya bahasa Indonesia, kaya ranta-ranta ini bahasa Indonesia. Yang oh, Jawa, ranta-ranta ini itu Jawa. Uwe, oh, iya iya. Yang itu kaya itu, paham bahasa, Ya, ya. Bahasa itu, itu paham, itu. Oh, iya yeah. iya. Coba, coba umpapan, umpapan, kamu ngomong bahasa Indonesia. Oh, iya. Wah, ngaku dahan barang. <h> itu bahasa Indonesia? Iya. selamat malam kepada bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Di malam ini kami berdua ngopo. Kami berdua, kami berdua. Kui istilah nek wong wong anu, wong apa? Humor ki apa? penghibur. Ah iya. Eh, eh kok penghibur toh? Ora kepenak no wah. Penghibur ki mogel ngono kae kok. Kae, kae rotis ngene. <laughs> kok rotis sih piye? Joget rotis. Oh udah, iya, rotis. Lah kami berdua nah. menghibur Anda-anda sekalian. Uhe. yang telah duduk di tempat duduk duduk di tempat duduk. Oh, oh. Ya bener nek duduk ning bok ora ning jero kene. Lah Maka daripada itu he eh eh eh. eh. Bok sing to kok maka dari itu piye? Kok pie? Maka daripada itu. Lah iya. Kok koyo mlupat ngono ta wa? Hah? Eh? piye maka, maka daripada itu. Lah ya lo, padha itune kuwi lho, padhane aja Maka Itu. Nah. Iku to. Heeh. Eh. Kok hehene ora basa Indonesia? Eh. Kopa enek guyu kok basa Indonesia iki piye? Lah <laughs> jare kuwi iso basa Indonesia. Oh, <laughs> ora enek guyu kok basa Indonesia. Sing guyu ya guyu biasa ora enek basa Indonesia. Jawa karo Indonesia iki padha. Oh, Kalimantan karo Jawa kuwi ya padha guyune. Apa iya? Heeh. Oh -oh. Contone nek guyune wong Jawa kuwi piye? <laughs> Wei. Iki Jawa. Wis sopan. Oh iya. Nek guyune wong Kalimantan. Hah? Eh? Kalimantan. Ya he uluk ngono ta? Ah, kono kan ana Dayak Berang. Oh, ngono. Nek upama guyune wong Jawa Barat. Hah? Eh? Jawa Barat. He. <laughs> hehe. ki rada nganggo cengkok Jawa Barat kuwi. Iki jenenge kowe arepe nyanyi kowe. Kok nyanyi? Lah kok nganggo cengkok breng. Lho Jawa Barat iki nganggo cengkok, cengkok kono penyanyi. Lek nek guyune wong Madura. He he chor mah. He he Masa guyu nganggo doro mak, doro mak lho Madura. Oh Madura. Madura ngono kuwi. Oh. Ngono guyune ki rada ngeden. Oh. Ono. Oh, nek nek guyune wong Solo, Solo alus, alus. Heeh, iya. Todo mesem. Oh, nganggo mesem. Heeh. Rapi ya. Rapi. Guyune wong Solo ki rapi-rapi ora enak guyu cekakakan ora enak. Ora enak. Nek nek guyune wong daerah Kidulan Wanagiri. Hah? Eh? Wonogiri. Lho Wonogiri ki hampir sama dengan Solo. Oh, ngono. Meh padha. Meh padha. Wong sak karisenan Solo oh. Odo mean. Lho sik to. Sak kok teko kono kok karisenan to? Wow. Ono giri apa karisenan, Su? Ya beda to nyok. No. Beda to. Oh berarti kleru mapku. <laughs> Piye, Jeli? Padha. He he he. Nek rada desa. He he okay, he. Oh. wong Loren. Loren endi? Loren ki ya cetra bledu kuwu kono. Terak bledok uwu. Wah lalang guyu punya ke bledosan kok. Tulu. <laughs> Maksudnya kini orang daerah kota itu lho. Oh. Bisa so, ke bledosan bareng. Lalang guyu katakan bledok uwu aku. Oh guyu ini. Hehehe. <laughs> oh ngerti. Ini perga wang, wang, wang desa. Sing lugu. Hehehe. <laughs> oh, <laughs> oh, ini guyu ini wang samin. Hah? Guyu ini samin. Hehehe. <laughs> <laughs> Waen ngono berarti kowe samintenan kowe. Ku koyo samintenan. Lah ku iso no kok. Lah <laughs> kok kene kok guyu kok. Nek rake. Oh, yo versine iki dhewe-dhewe ngono lho. Nyanyi wa. Lembang. Lembang. Nek iso lagune Cacak Rawa? Hah, iso ra? Iso. Saw-sawutan. Hah? Eh? Saw-sawutan. Saw-sawutan yo sawar manuk ana kabeh maksud e. Yo tenan. Coba engko bek menawa yen ora lali. He. Oh. kok ga coba kono ki piye to Lah ya maksud e ki dicoba sik awake dhewe ki wong ora iso nyanyi lho coba opo aku nyuara terus engko kowe ganti nyuara si, paham aja Ot, ngaku ngisor sik ngisor ketutke kendange ora apa-apa Oh ya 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 ngapae dhewe ki belajar manuke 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 cocak rawa cocak rawa dawa buntute buntute sing akeh wulune yang, sir. Sir, adu e. E ya dikoyang-sayer-sayer aduh enake iya zamane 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 tan wong tuwa kuwi yo yo pusik ta kene karo ngapalke kok wong kowe sik zamane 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 tan oh, wong tuwa rabi perawan E. Eh? Oh, no. oh, oh. Ya da. Pawane yen pengin nangis wae amarga wedi karo manu'e Mbote penake to wa? Heh. Larase lho dipenakke. Lho, iki larase muram-marik sik rapopo. Oh ngono. Hooh. Golek ngono ganti warisan <coughs> iso lho ya. Iya. Dang. Lah manuke iki mau? Lho, manukmu dhewe kok iso manuke kuwi mau. Manuke, manuke cecak rowo, cecak rowo dawa buntute. te sing akeh wulune yen digoyang yanker. ser ser aduh penake eh. jamane, jamane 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 dan wong tuwa rabi perawan prawane yen pengin nangis wae mergo wedi karo tekku dhewe karo mbok waca wae wis iso cesarowa eh cesarowa dibawani ora ca sak roh ala gayamu kowe bawa tibane beda <laughs> kowe ku aku yo mung anu tok tak ro Kang Tidak akan kira-kira kisah. Nah, yuk. Orang masih disuara di toko itu ane chama nedan ana bata kanggo gawe apa ana bata kanggo gawe kandang kandang gedhe wo kandange sopo kandang gedhe kandange Pak Lurah wing ngono kuwi jane ya ora teko kandang lho kok nggawe kadang-kadang kandang macan macan Iki macane teko, mm. eh. Nga, pwore omong iso? Dalo, ra, eo. Wana, <coughs> wong, eh, wana, eo. Ngo, kero, demet. Lajo, ayo, madeni, lo. Wok. Kowe, wilo. Sinten. Woko, weng, wak, toh. No. Woh. kowe eh? lo? ora jeneng ku eh? jeneng ku duk wak masa? ngu duk lho kwe marawang so di celuk kowe weh dapu amwi lo opo kok isa dah kowe sopo ngerti seso ngele dadek ne bangun eh kwe masak dadek asmoro tangi yo wagu kok asmoro tangi? <tuk> la bangun <tuk> preo tangi oh iya iya kulo wonten dawuh timbalan. Sing nimbali kue siapa? So Langgih niku, renek si nyeluk. Kue kyo renek senyeluk. nyeluk kok yo. Ya. Senengmu siapa? Kulo Alek. <laughs> Alek meber po. Kok, kok isa... bagus kaya ngono kok senengi kok celeng. Dulu, waduh, anu <laughs> kupingnya selan kue po. Kupingnya selan kue. Gayo. Wah, kok ini bagusnya kok celeng? Pak jeneng Alex. Lha oh. iya ta, celeng lho. Kupinge rada bosok. Piye-piye, piye? Anu niki, anu niki Sing bakul rosok sapa? Lho iya ra, kandhani. <laughs> eh, kuwi nganu wae. Apa kupinge kon preksake ning THR sik? Aduh. Ter utung preksa kuwi Wah, kowe ki ora tau <tuk> preksa. Lah ngendi? THT. Lah lho maksud e. Kok iso tutup. Kok aku tukang rosok kok ning MTT iki terus. No, iya dah, <tuk> Wey, MTT Timur, orak, oh iya ta, MTT iki Nusa Tenggara Timur ngono omong. Ora kowe ngerti artis sing rada buthak kok Betawi. Wong e cendek, bolo. Oh, anu bolak. <tuk> Laha, Ah. Kayak kae jibolot kowe ah. nek kae kok Betawi. Yos Wah, sayur, sayur ya wis ngene iki. Wah, sayur-sayur Jogja sayur Jogjawe. Gudeg. Oh ya. ya. Betul. Ah. Aku ki ora nggawa ya. Oh, ya ora, kandhane. Kok wong kok iso aneh-aneh menta kowe Anu, awake iki Lah kok teko pistol, teko bakul sawi, bakul roso. Ngeten mawon ge? Sekitane jenengan. Aku ki ngeten ki tau kecethit, moh aku. Oh iya ta, Mboten ngeten. Oh, mah ngeten aku ya Kecetit nggih. Ngono, ngono, ngono. mawon. Ya ora kok ngono mawon. Lah piye wong ngene jare kecetit tok. Eh, Rene. Eh. Oh, nggih. Pripun enten wigati napa? Eh? Lho, bosok kupinge. <laughs> Maksude enten enten keplendingan no, apa? <laughs> <wo, laughs> keplendingan? <laughs> Kepentingan. Lah, iya si, si. wong. Gua keselip El Sita'i, loh. Oh, El Sita'i, ya, orang gato, niku mriki, niku enten kepentingan apa, kersane apa, lah, ngokten, lo. loh. Lah, nah, nih, tekoke ini, kya, kok, iya perlu, iya penting. Lah. Nih, orang penting, kena ngopo aku ke tekoke ini? Lah, kuih, aneh, lho, Anu, kya, wong, teluk, apa, doko celoke, Eh, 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 si, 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 Lah, sapa ni dan, bapak-tuan? Ora. Lah, urah kok, yuk. Urah kotos, kok, ngak ngenakin gini? Bapak-tuan, no, jenengan iku lho, ngane-nganei. Hah? Eh? Ngane-nganei. Kok iso ngane-nganei gitu? Nyon sewu, gheh. Ah, wesh. Iki aku 500 hantus, irang gobo, eh, yuk. Iya, yuk. Kandah, nih. lama. Hah? Apa? Judulnya, Selenco. Lah. <laughs> Kandah, <laughs> nih. <laughs> aku ngetan koko web langsung gitu. <laughs> Kepetoh setan gundul. Loh, iya lah, kandang-kandang. Dan iyan. Oh, anu, duya yuk, iya. Oh, ingon-ingon. Ngaten, oh. Ingon, oh. Nga, nga Bareng Kajet. meneng tak cedaki bokong e manyul. Oh, iya lah. Oh, no bak, bokong kok manyul, iya. Kue rangeti baku, bokong manyul kaya udun kabeh. <laughs> <laughs> Aduh. Manyul. Nerti, weh, aku kaya yang ini. Lah, niki. Nah. Kulo badri tangklet. Sebab, enten menopo, Penjenengan kok nganggo sandangan sudro, kados anu kawula kawulon alit nggih ku alit kok lha nggih mboten kene lho saiki, ni, ini. saiki skepena, ning ngene aku yo kepenak ning gandeng iki aku ki ana sebabmu sebab mula aku nganti kaya ngene iki aku sawetara iki ninggalke ana ning kabupaten magetan lho takulandara tak golek oh. oh. tak kawruh liya Lha oh. bener nek ditinggalke wong iki ning Balekambang kok. No. Lah <laughs> kan ditinggalke Magetan. Ora tegese Kraton Magetan kuwi ah. Kanjeng Pangeran iki arep ngulandara. Cara anu anu apa kuwi? Carane kuwi dolan-dolan kuwi Oh, anu wae. Iki ana view apik banget. Apa? Gunung Kamukus. Okeh, okay, sahaya saat ini. Oh Gua mewes api? Api, Oh, digos api wes mending saat ini? Gua sehaki. gunung ke mukus. Hmm. Wah, wow, jenengan bade pados. Ilmu-ilmu apa? Enten temri kok. Enten? Ka. Ait. Kisah jayek weh kerasa borono. Loh, kali ini kik loh. Apa nga aku ngetar kekokoin loh? <laughs> <laughs> yes, gini weh. <laughs> kabeh kima'u. Laku loh goni kene, kok. Gegojikan sawetoro. Gini aku tak nerus ke laku. Yato, jenengan. Masa bodoh bisa hati-hati. Nah, pitakon Ah, diskupo aja no pitakon, wow nggih mriki wis ngono tok, rasane aneh-aneh ya. Oh ngoten. Oh. Koe melu aku ya kena, ora ya becik. Nek eh, melu genah ora mangan. Oh. Wis ning kene wae. Becik kene kene sik ya. Nggih atos-atos nggih. Atos. Heem. Sak iki. Ora aja pengeran. Ana ngane-nganei. Lah ya. Kanggo sudra. Ya wis. anu wae. Wis nyambi gawe. Lah Ayo.